Nuwun para sutresno sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Juring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan warisan sing ora kena luntur anggitanipun kelompok pitu saking kelas 9E. Kanthi sutradara Stella Ayu Permatasari, asisten sutradara Aura Rachel Vanessa. Sinopsis. Sandiwara basa ing jaman saiki nyritakake Raka, bocah enom sing luwih milih urip modern lan teknologi nganti nglirwakake basa Jawa lan tata krama marang simbahe, Pak Wirya. Benturan pemikiran antar generasi iki nggugah Raka kanggo mikir maneh makna budaya lan jati diri. Liwat pitutur saka keluarga, kanca lan guru. Raka pungkasane sadar yen kemajuan jaman ora kudu ninggalake basa lan budaya. Cerita iki maringi piwulang yen njaga basa Jawa ateges njaga identitas lan ngurmati warisan leluhur. Raka, saka mau kowe mung dolanan HP wae le. Simba iki ngajak omong wis bola-bali. Nanging kowe kaya ora krungu lan ora nggatekake babar pisan. Apa saiki HP kowe luwih penting tinimbang simbahmu dhewe? Cabar to, Mbah. Iki dudu dolanan sembarangan. Aku lagi chatting lan ngurusi perkara online sing penting. Saiki zamane wis beda, kabeh kudu cepet lan praktis. Urusan online kuwi ora salah, nanging nek nganti lari marang wong sing ana ing sacedhake kuwi keliru. Wong tuwa diajak ngomong kuwi kudune dirungokne lan diajeni, ora mung dianggep gangguan. Zamane wis ganti, Mbah. Saiki ora kabeh kudu nganggo cara lawas. Wong saiki mikire luwih maju lan bebas. Ganti zaman kuwi ora ateges ninggalake sopan santun lan tata krama. Basa Jawa kuwi dudu barang lawas sing ora ana gunane. Nanging piwulang urip sing mulangake ngajeni lan adab asor. Nanging kanca-kancaku ora ana sing nganggo basa kaya ngono, Mbah. Nek aku nganggo, malah bisa dadi guyonan lan ora dianggep. Wes, aja padha emosi. Omongan kuwi nek nganggo nesu ora bakal nemokake dalan metu. Raka, awakmu kuwi bocah, kudu ngerti carane ngajeni wong sing luwih tuwa, luwih-luwih simbahmu dhewe. Aku mung kesel, Bu. Saben dina rasane mung domeli bab basa, kaya ora ana bab liyane sing luwih penting. Sri, aku iki mung prihatin. Bocah saiki akeh sing wis ora gelem nganggo basa Jawa. Karo simbahe dhewe wae nganggo basa sembarangan. Iki ngisin-ngisini dadi wong Jawa yen ora eling budayane. Raka, simbahmu kuwi ora arep ngalang-alangi awakmu maju. Dheweke mung pengen awakmu eling sapa awakmu lan saka ngendi asalmu. Aku ora isin dadi wong Jawa, Bu. Aku mung pengen urip luwih maju lan ora kepencil. Basa ngono kuwi rasane wis ora jaman. Wis aku tak mlebu kamar wae. Raka, awakmu suka kadoan koton kaya wong kepikiran. Railan swaramu kok ketok kesel banget. Ana masalah apa ning omah? Kita kabeh kudu Jawa, kudu halus, kudu manut aturan lawas. Ora gelem ngerti jaman saiki. Ning Raka, nek kabeh tradisi ditinggal amarga jaman ganti, sing dadi cirimu lan identitasmu apa? Rara, saiki zamane cepet. Wong sing ora gelem ngikut perkembangan kuwi mesti ketinggalan lan ora dianggap. Ngikut jaman ora salah, nanging aja nganti lali asal-usule. Wong sing ngerti oyote kuwi luwih kuat tinimbang sing mau ngoyak tren. Bocah-bocah padha nyapa iki? Kok aku krungu omonganmu saka kadohan. Awakmu ngerti ora? Basa Jawa kuwi warisan luhur sing ora kabeh wong duweni. Pak, nek ora ngikuti jaman lan terus nyekel tradisi, wong bisa kesusahan uripe. Ngikut jaman kuwi pancen perlu le, nanging oyotmu aja nganti copot. Kowe tanpa oyot kuwi gampang rubuh, sanadyan katon dhuwur. Ngono kuwi sing tak maksud Raka. Aku mung pengen awakmu tetep bisa migunakake basa Jawa sing sopan marang wong sing luwih tuwa. Anak-anak, elingo. Basa Jawa kuwi dudu mung pelajaran kanggo nilai rapor. Iki identitasmu minangka wong Jawa sing kudu dijaga. Bu, nek nganggo basa Jawa apa ora diarani desa lan ketinggalan jaman?
Sing desa kuwi nek ora ngerti sapa sejatine awake dhewe. Wong pinter kuwi bisa maju, pinter teknologi, nanging tetep njunjung budayane. Dados ngagem basa Jawa kuwi saged dados nilai luwih lan kebanggaan, Bu. Pancen amarga ora kabeh wong bisa lan gelem njaga warisane leluhur. Raka, Simbah mung wong tua sing ora pinter teknologi. Nanging Simbah ngerti, budaya kuwi kaya nyawa. Teknologi iso digenggam lan diganti. Nanging budaya kudu dijaga supaya ora ilang saka uripmu. Assalamualaikum, Pak. Kula nuwun. Oh iya, Nduk Rara karo Nduk Sinta nyusul Raka ya iki. Nggih, Pak. Rakane tasik menapa nggih, Pak? Oh alah, iki mau sik salin, Nduk. Dinteni dilut ya paling barengine metu bocahe. Padha kene dhisik, Nduk, dinteni. Nggih, Pak. Oh, Rara, Sinta, wis padha teko to? Sepurane wis ngenteni ya. Gak apa-apa, Raka. Aku karo Rara tas teko. Sik ya ora, Sin, enek sing arep tak omongne karo Simbah masalah sing wingi kae. Oh iya, Raka. Gak apa-apa. Mas yo isih suwe waktu mlebu sekolah. Ngapunten, kula sampun galih. Sakniki kula ngertos menawi kula salah. Sakniki kula ngertos basa Jawa sanes pepalang kagem majuning jaman. Nanging cekelan supados kula mboten kelangan sejatining diri. Ngono kuwi apik le, Simbah bungah yen awakmu wis ngerti lan gelem njaga apa sing wis diwariske leluhur. Ayo padha njaga budaya lan nglestarikake bareng-bareng. Iya, saiki malah dadi ciri khas lan kebanggaan. Aja nganti budaya sing wis ana sadurunge awak dhewe lair ilang mung amarga ora dijaga kanthi becik. Para sutresna sandiwara basa Jawi. Mekanten pasugatan sandiwara asesirah warisan budaya sing ora kena luntur. Saking kita para siswa-siswi kelas 9. Saking SMP Negeri 1 Cruring. Anggitanipun kelompok 7 saking kelas 9E. Kanthi sutradara Ela Ayu Permatasari, asisten sutradara Aura Rahel Vanessa, efek musik lan mixing Bima Tirta Zakaria Wibisono. Miwah para paraga Pak Wirya dening Bima Tirta Zakaria Wibisono, Bu Sri dening Berliana Laetitia Ending Melody, Raka dening Muhammad Hafiz Jakarsi, Sinta dening Aura Rahel Vanessa, Rara dening Aska Aulia Maurid, Pak Hadi dening Rafasya Abid Daufandrian, Bu Rini dening Ela Ayu Permatasari. Matur nembah nuwun. Awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.